Apa yang dulu? Iki. Ikan hangat. Touring. Kapan? Niki. Oh, Sogaten. Sogaten. Kuwi pensiunan balai kota. Oh, nek setu jadi ada. Kuwi anune sasi ping pindho. Rutin. Nah, wong pensiunan kan ora ndek gaweane. Nggih. Dino Senene iso. Kayak beberapa sing urung pensiun setu kan 5 hari kerja jadi setu 5 hari kerja do iso. Marti rame luar jagong. Arep jagung. Pak Marti ngomongnya urunannya piro kon ngomong tadi ya. Urunan 75 gitu. Nggih. Mbak anu. Mbak Desi. Buatan sah. Orang Pak Bambangnya pas ada di hotel kan ya ngomong-ngomong rasanya. Iya, aku main dulu nek anu. Ada urunan itu. Tapi wis kasep di tumpuk itu kok Mas. Pengen nyoba rantamanku sing pendahuluan ini nganggo Ibu Pertiwi pas ya. Pas, oh nggih. 10 menit. Pertiwi kan 10 menit. Nggih. Nek nganggo Wilujeng kok anu Cepet. cepet. Oh. Nek Wilujeng kok kecepetan. Iku karek ngomong Pak Har. Pas arep rampung di lamat-lamat dipateni. Aja langsung pet. Enggak pernah wis mudeng. Kuwi tukange Son. nek kuwi wis SOP-ne tukang son nek kuwi. Nek langsung ditet ngono berarti ya burung profesional. Jadi udah wis sering ngiringi Nggih. son sewaan loh ya. Ya cuman iringane nganggo asli apa nganggo Keyboard. keyboard. Ya keyboard kan ora ning suarane. Ora ning apa ning kuwi. Anu suarane anu penyanyi nih. Heeh. Yang penting wong instrumen. Berinstrumen. Kurang nyes. Kurang nyes. Terus gue tondor mulai barengan kan. Nggih, suarane penyanyi nih. Tondor mulai kan. Karo nek nyondrone kan eneng cek ngono lagi mulai nyondro. Nah, Nek napa ya? Kebo giro napa? iya, kok kira anu Cek ngono lagi mulai. Nek wis anu laras moyone langsung nyusul nek ra profesional ya ra iso. Kan bogirene dawa kayak kudu disusul laras moyo. kan pas nang ngene Pak Sirianto ki ya nganggo keyboard ta Pak Haryanto ya. Nggih gitu. Ya ora iso mesra. Isone gur nebak anune pirang menit dari mulai sampai anu ki pirang menit. Kosong. Mulai vokale tinggo tondo. Nggih. Sing aman nggih sing 8 menitan niku.
acarane, Bro? Ana carane. Nggih. Mungkin tak tulis mungkin cocok. Tingko goleki sapa. Oh anu, aku wis ngeprint loro. Ampun. Aku tak Goleki Pak sapa. Heeh. Karo sing rada angel sing pas anu ngrigenke mantene niku nggih anu dikekne tengah-tengah sik ngono. Oh iya. Pasrah panampi terus mungkin mlaku alon-alon ngoten to. Heeh. Nggih salaman sik to, Pak. Bar nggih salaman sing anu ki. Bar pasar tompo. Nggih. Bar pasar tompo sing terus pinggirke terus pinggirke. terus nggo lewat mantene Sing dijejerke terus mlaku. sing pasar tompo disisihke langsung mantene ngarep. Nggih. Terus mantene Bapak Ibu pengantin kakung besan sedulur lagi pangobyo. Terus mungkin lenggahe mantene sik lagi besane mantene tengah terus besane nek menghadap ke utara berarti kiwa posisi besane kiwa. nggih. Wis sing tuan rumahe carry dhewe, lungguhe carry dari dhewe. dhewe sing tengen. Nggih. Terus ibu dikake jero. Nek manten kan sing kanan lanang. Nggih. Asline bapak ibu ya sing kanan lanang, cuman saiki dijikuk demese ora kudu kanan kiri. Jadi bapake ning jaba kabeh. Heeh, bapake ning jaba kabeh. Pas nang nopotele ya ngono. Nek Saiki kan dijikuk demese. Jadi asline kan wong lanange sing kanan sih. kan Saiki kadang nek muah ya golek praktise cek. Ora sesuai pakem Jawa dhisik. Jadi yo ki mau digoleki ya wong lanang rata-rata kan jobo. Jaba nggih. Melindungi gitu. Nggih. Nyanyi sing karo ngenteni do teko. Nek wis itu informasi mulai mocoke acara. Nah, mocoke acara ki nek iso anu wis siap. Antene. Heeh, mantene Panti Busono wis ready. Dicek sih. Nggih, Mantene dicek sing yang- ready lagi dimulai set wis arep nyaman ae. Taruh di calling sing sapa? Sing bedol tugas bedol. Nggih. Di calling sing tugas bedol. Kok MC kan karek maca. Maca. Ning wis di ning kombure wis disiapke. Disiapke. Karo Kaya iki. nggone Pak Anu kan jebule rong siap. Lah iya. Pak Srianto ning kali. Mas Srianto cek Wah. golek lho mantene ning endi ning kono. Tak kira dandane ning kulon bae kono ning mburi MC. Kan mburi MC. Bareng mereka biasanya ora nganggo panyumbul kono. Ya. Terus tak anu nek mriki ngangge panyumbul lho ngono. Jenenge kersane nggih ngimbangi. Wis tunjuk saya guru. Tunjuk, iya. Among tamu beberapa among tamu sing anu biasanya. Aku diwacak dimulai set. Wis nang mungkin nang ngarepan kae to biasanya. Nggih. Begitu mau pintu masuk gor kae. Dokter mlebu sithik lho mosok ora ning pinggir banget. Marep ngalor panggungnya seperti biasa ya nek Oh, gor kan iya. marep. Nah, Ngalor. mau bengi video call Mas Yudi pas badminton. Do nyanyi-nyanyi. Marep ngalor terus Anu Yes. sisi penyanyi ini teng Etan. biasane MC niki yo nang etan tapi Etan. yo mbok. Nah MC nang etan kudune kan yo cedakan Cedak. cedak keyboard, Keyboard, cedak penyanyi, cedak sound kan Son mesti. nggih, enak. Nek gornya ketok ya neng etan kayak. Jadi cedak sound cedak hiburan si MC ya nempel neng kono mergone kan selalu komunikasi karo sound Son. nek logika Mike kudune beda karo penyanyine. ya
tetep beda lah. Settingannya kok gentenan kok. Oh, iya. Settingannya beda. Wae wong son nyewa pernah kudune mikir yo. Sak nek gentenan itu piye? Kok beda. Mikir ke paling ora ya ngendi kuwi pas Ratompo siji. Nggih. Terus MC Penyanyi. karo penyanyi telu paling ora minim telu. Pas Ratompo kan gedean. Nah, aku begitu wis masuk dek. Sarungnya mesti kan nyeluki sing tugas nopo pasrah sih. Kon siap-siap. Biasanya pengantin melaku yang anu penontonnya wis siap. Nggih. Nah, sing pasrah kan biasanya ngetuk ke manten ya. Terus nanti celuki wis ngetuk ke manten. Ora wis bar pasrah lagi. Nek wis siap pasrah iki diomongi. Jadi mulai jenengan buka niku nek mlaku. Sama di manten nih. Sing nggih mantene. Apa cek nang ngarep lawang sing ya? Burung Burung ya? buka acara. Buka acara cek ngenteni. Buka acara sih ngenteni sih. Ya wis siap-siap lah. Siap-siap. Paling ora nang etan gedung wis kan. Nggih. Nah, pengacara anu tak hitung kan ya pembukaane Ibu Pertiwi kan sekitar 10 menit. 10 menit. Nah, nek wis nek apa kuwi nek wis mlaku kan kok wis tekan Kesuwen. ngarep wis kesuwen. Kesuwen. Kesuwen ngadeke. Kan diiringi anu gending to. Nggih. Nganten mlaku kan diiringi gending. Diiringi. Puspa warna apa kuwi? Heeh, puspa warna kuwi. Ya, Pak anu untuk siap flash disk mboten Pak? Pak Har. udah tinggal kok. Tinggal gendeng-gendeng niku Oh, ngiringi gede-gede terus nek keyboard ya. yang kibat ya. Ya enak keyboard. Dek aku yakin dek nganggo anu instrumen. Oh. Ketika disetel TV cetak anu wis muni dhewe. Ibu Dewi. Iya rasa nges mulai nek Nggih. Dikira-kira oh iki wis nyanyi ngono. Lagi mulai. kira-kira anu iringane iki wis vokale mulai. Kayak susunan acara kan ning rantamanku tak sebutke engko sing anu iki sing iki ngono. Nek tak sebutke siji-siji ora sedeng. Jadi misalnya pas Ratompo to, Nggih. ing mangke atur pasrah badhe kaandharaken dene Bopo ini. Kasumbul Bopo ini. Nek kuwi diwacake pas rantaman acarane ora cukup. Mboten cukup. Keduawan. Nggih. Gendinge lantai. Gendinge serantai tak jempol. Mau nek dicukup-cukup kuwi dadi cepet banget. Nggih. Ngomong kaya baca undang-undang cepet. Cepetan. Wingi aku mulai kae sik bar Jumatan kae sik ning kantor guru. Kula nang sekolahane kula nang kan anu muter niku. Pengen ndang mulih kula muter pedhok Pak Bakti. Lah bakti ning kono. Bakti arep medhok putrane ning kan anu. Ning Jogja. Jebres. Oh ning stasiun. Nggih. Mulane kok Pak Bakti ora ketok Bu Beti. Ngrasane Pak Bakti ora ketok. Medhok putrane. Medhok ning stasiun. Nggih. Nyoba nyetel ning Sekolah. ruang guru. Nggih. Tak iringi pertamane wilujeng terus karo Rudi kan jene. Lah kok moco? Tak kira ora moco terus. Wes ya lho MC sama nang biane. Pape maca lah sih. Piye ta iki? Priyanto sing Jawa Tengah niku kan maca kok. Priyanto Pranoto Coro sing kondang niku maca. Ya jenenge urung pahami ya wis Tetep ben. tetep enek salah enek ra maca, enek kleru nih. Urut-urutane detaile kan. Nggih. Jenenge Pak sapa apa apal Pak sapa Pak sapa. Ya wis jenenge Pak Rudi. jenenge urung paham ya wis ben. Oh iya ora akeh banget kok ya nek ora maca ora apal. Cukup dijawab ngono. Kula
Kula mengikuti Riyanto Pranoto Coro Jawa Tengah niku maca Pak. Iya. Padahal iku jam terbangnya wis udah buka kelas bareng buka kelas. Sing ora maca mungkin sing pakem sing anu, tapi nek sing detail Sing nyondro kena hafal nek nyondro. Nyondro sing anu kuwi kena. Sing data anu kan ora apa. Nggih. Data parogo, data hari dan sebagainya. Tetap harus punya kepean. Aku buka ngono HP file PDF dulu. Lah kok maca? Gak rusak. Iya, ora apa-apa. Ora apa-apa lah wong akeh datane. Harus dinek sesuatu dengan kan langsung anu ngono. Langsung pencet. Mungkin sak ngertos Pak Suli kan jarang maca nggih. Dadi lepas Iya. tangan lepas tangan. Ya Pak Suli pun nek sing pas data anu kuwi tak kira ya Maca, Pak. kepean. Tapi nek bangsa nyondro, bangsa anu lampahane wis di luar kepala. Nggih. Suhu. Si bulan barang kan ya nek wingi bulan. Oh, bulan. Wah, aku cerita pas nang Pak Siranto. Wah, aku nang Pak Siranto iki Pak Suli nembak. Wah, aku ya kena insecure aku. Pak Suli MC anu Malah MC Entertainment. Entertainment aku. Putra mono apa, Pak? Dan suaranya langsung menggelegar. Nek si bulan anu mudeng. Mboten ngoten niku kan anu, Pak. Ana niku stylenya dewe-dewe. Nggih. Terus aku berarti dia mudeng dengan komentar kan berarti mudeng deh. Mudeng. Oh ya mudeng Nggih. wong guru Jawa. Jadi orang mencet tok. Nggih. Iya mak emang anu saya jenenge wong iki tetep karakteristik kita suaranya dewe-dewe Nggih. dan tidak mungkin sama. Nah, nek dek ngejati ono berarti mudeng deh. Mudeng. Iya iya. Nggih. Nek Pak Rudi ku ngejat ngono lho jenenge urung paham ya wis ben. Dikirane kayak MC bahasa Indonesia Ya. apa MC bahasa Inggris anu. Dikira MC misalnya arisan ya kenalan nganggo tag. Mboten nggih. MC arisan nganggo Nek orang nganggo data, kudu nganggo susunan acara, terus mempersilahkan ngono kan ora nganggo. iku penyebutan namanya ra etok salah kok kudu gelar termasuk gelar. Nek ngapalke ya ra iso ngapal. Pasar pilih orang nganggo gelar kabeh. Oh, kabeh ra nganggo. Ya, tapi sing dikai gelar ku sing anu pas anu kuwi. Pas ra tompo anu kuwi. Ya wis aku manut sing. Dan rantamane kok Pak Saryanto ra dikai ya. Oh. Ku rantaman garis besar kok tapi. Nggih. Iki mantene iki. Berarti ra nganggo kumbakarnan. Ora ketok ya ora aku ditunjuk. Nukur sak lembar kayak aku Mas iki Mas datane. Oh nggih niki sing kula tunggu-tunggu aku. Wis tak gake blanko garek. Kula dhisik nek nggone Pak RT kula iki sing ngatur Bu RT ngono iku kabeh ngene Mas ngene. Oh nggih wis manut. Jadi panggihan ngomong salaman Pak. Salaman wis enak banget diiringi sholawat badar apa ini. Anu mlebune Nggih. goyong Neng Sasana Winangen itu nganggo anu saksofon, biola ding biola. Oh, biola. Biola sholawat badar. Kayak ning ngono kan MC ini ya gur meneng ya. Meneng, Pak. Ini anu parti Condro kan. Jadi tak siap ya anu nih. Nek pengen Di Condro. rumpoko wis tak Nggih. siap ya jane. Nggih. Wis diiringi kaya ngono ya ora perlu Ora di perlu rumpoko. rumpoko. Tapi nggon konsep anu ku wis tak anu Disiapke. sawaya-waya. Jadi sithik tok. Ya minimal gur sampun prapten kumbian kang pinuju. Lah ya pernah ngaten niku sing nyandra kanca kula, Pak. Senior kula. Dadi MC-ne wong loro MC. Lah kula kan ro kisah nyandra. Sing anu ta, Sing galang ta. Nggih. Sing dalang sing rumpoko. Nggih, dhek wis di luar kepala, dhek wis pinter. Terus bar rampung lalah sing anu apa jenenge terakhir Pambagiarja niku gerah Pak RW ini gerah. Dhek ngenteni ya. Oh iya. Dadi dhek ya MC ya anu Pambagiarja. Aduh. Double. Pembagi aja sing penting datane ya Nggih. cukup beli kapan Hmm. jeneng manten jeneng sing digawe
wis di luar kepala. Nggih. Artine misalnya kayak sing wis biasa kan garek sak kelingane. Intine kan gur nyritake sing digawe iki Jago Bulet iki disuwun donga pangestunipun. Terus terima kasih. Mohon maaf. Ini gur kuwi garek lagune dhewe-dhewe. Nggih, kembangane basane beda-beda. Style dhewe-dhewe. Minta maaf pas kuwi. Nggih. Iki sketsaken nek lelunggahan. Nawi wonten atur ingkang minangka sesarira. Wis garek nerapi style dhewe-dhewe. Style basa karo style swara bareng dhewe-dhewe. Lagune kan iramane kan dhewe-dhewe. Nggih. Nek Jawa Tengah karo Jogja meh padha ya. Sing beda Jawa Timur beda. Iya, lagune kono Jawa Timur wis beda nek kosakata kalimatnya gitu. Jogja karo Jawa Tengah lah, Jawa Tengah ya. Kulonan pun ngapa-ngapa tapi ya jek padha sing basa. Aku nek wis dilenggake neng Sasono langsung pelangan karo Nggih. foto. Lah sing Aku- anu sing riase, Pak. Sing riase nggih melu anu mboten napa dicolke? Lah maka itu aku nek apa jenenge? Aku nek ngodho kono kan dengan asumsi riase ra melu noto ngoten. ya to. Nggih, nggih. Tapi nek riase noto kan kono garek anu to, ngawat-awati to ya. Ngawat-awati. Garek ngawat-awati karo ngelikke karo mbantu ngono to. Nggih, nggih. Lah sing tak jagani ku nek Nek ora di ora melu baris neng nggon anu kan repot. nggih. Mulai dari sangka Panti Busono noto Nggih. barisane kan nek ora melu kan repot. Iki piye iki? Sopo sik? Lah nek sing ngarahke kan oh niki anu Pak. Kirian, kirian. Nah, aku kan paling orang nek sing beri masukan. Jadi asumsi saya lah tak tekan tata rias rene Mas. Tata rias anu Mas. Manten wis dadi wis teko lah. Oh. Ojo-ojo kok dandane nang salon tekan kono Nggih. wis manten dadi kan repot ya ra. Ora nek riase. Biasanya kan ngono ning nggon muha ning nggon salone Nggih. terus numpak mobil Nah. tekan anu wis dadi ngono. Dadi. Kayak rias ra katut itu kan blai ngono renek sing noto ya ra. Nggih. Intine sing besane nang kulon lho besane. Dadi engko Pak Neng- Saryanto nderekke besane Ah. lenggah, bar ki Iya. lagi muter Iya. anu yang ngetan. Nek pas yo anu langsung nyebar ngono. Nggih. Ora ndereke lah. Nek Pak anu niku kula stop Pak Sriyanto. Lah napa lenggah riyen kersane desane riyen. Oh ngono to Mas. Nggih. Ya ra. Subasita. Dadi ben desane sik lenggah Ah. nembe jenengan. Niku aduh langsung Langsung ninggo. Nggih. Iya. Nek apik neh diderekke Pak nyang kursi monggo monggo. Nggih. Nggih. Paling ora sing lanang sing derek monggo. Boleh gek balik nganti sing wedok lagi lenggah. Niku apik melih. Iya, sing kanggo Subasita. positone Jawane Cina. Nek iyo bareng langsung nyebar. Nyebar, Langsung ben cepet. nek mantene langsung tengah, bar kuwi nyebar langsung di manggak di mana Pak. Bar kuwi lagi foto-foto. Foto-foto tak tekai pacar wis enek sing anu si adike Pak Sar. Sing Yang anu sing- sing jawil-jawil. Perhatites ki sinten Pak? Oh anu Mas adikku kae lho sing pas dicap wae. Sing jenenge Ari sapa no Arif. Wis sing jawili sapa sing arti Ah. foto-foto beda ngoten. Ku MC kan gur maca anune tok. Manten Sarimbit, Romo Ibu, Besan, bar kuwi wis keluarga besar SMP 1, SDIT Aluda. Terus kanca-kancane Okta nggih. Teko. Ya diwacake wae. Kanca SMP. SMA siji kan iki. SMA siji. Terus menawi wektalipun tutup cekap mangke ka Dilanjutke nek bar di bedal. sesi 2. Enek sesi 2 Mas. Oh, enten sesi 2.
nek acara. Oh, Jadi foto-foto. Bar Terus? foto-foto rampung to, Pambagiarjo. Biarjo. Terus Pambagiarjo rampung. Lah kuwi foto-foto meneh. oh, terus Mergone ora ning acara. tausiah terakhir. Tausiah terakhir. Tausiah langsung tutup doa. Jadi bar Pambagiarjo kuwi anu meneh lalangan meneh karo foto-fotone. Ora kadang-kadang lecak anu manten. Betul balik nek Berkis kasih gek langsung Oh, kasih gek terus Sabtu Tomo tausiah. nek sing bedal mengke Pak sinten? Sing bedol sami kali sing anu sing metuk Oh, nggih. Pak Suyono jenenge Sayono sekalian. Sing bedol ki padha iki. Sing bedol apa sing metuk sing bedol karo siji sing ngaturi Jumeneng Oh, pas nggih, Pambagiarjo. nggih. Oh, nggih. Sing ngaturi Jumeneng iki dirangkep wong siji. Dirangkep. Sing ngaturi Jumeneng pas Pambagio Pambagiarjo. ki kan manten karo anu kon Iya. ngadeg. Aku sing ngaturi sing jadi yang ngilik ke nggo Pak Sayono. Masalah gur tumukan orang nganggo rantaman Nggih. Sosok lali. sok lali. Nek pasar Pambagio kae dibeset paham iki jenengan katuran Jumeneng akan manten ibu. Pas Pambagiarjo. Pas mangke Pambagio kan MC wis ngomong. Nggih. Acara ini acara berikutnya adalah atur Pambagiarjo. Terus yang terakhir kan pas pun bawa anu dimenengaken rombong pengantin saripit. Nah, kuwi posisine si anu wis ning cedhak ya ngono. Cedake Ning cedhake anu mantene. Sasono. Nggih. Pambagio rampung. Ngaturi lenggahne ya kuwi nek. Jadi nek bar ngaturi Jumeneng kan biasanya ora lunga sik jeneng pinggir ngono. Pinggir. Sik nyebar ning pinggir ngono. Nek sing wis pengalaman kan ora terus langsung lingguh ning ngarepan ngono lha goleki meneh. Goleki. Ya kok nek perlu dian. Mangke panjenengan tenggo ngantos Terus paripurna Nggih. Pambagio mangke dipun aturi lenggah malih. Soale ngatur kene gur ngene tok wis. nggih, ngoten tok. Nek ora perlu nek cedhak ya ora usah nyedak ae sama kisar ke Iki kode. kode tapi nek sing rada ado ya nyedak terus ngaturi. Utawa biasane nek sing besan karo wong tuane urung ngeh, urung respon kan cik linggo meneng ae. Lah kuwi aku dicedhaki diaturi monggo katon Jumeneng. Tapi nek sing wis pengalaman kan begitu Pambagio kan harus siap-siap ngadeg Siap, kan. nggih. Nek sing wis pengalaman artine ngeh lah. Gatekke. Kadang kan wis ora gatekke meneng ae. Acarane apa ya ora ngerti meneng ae. Padahal kan wong tua kadang sok kalut, sok Nggih, terharu, sak- terharu. Jadi ngeblank. Terharu ngeblank terus nggak perlu dieleke jipite. Padahal MC wis ngakon wis nyebut tapi ya orang gagas. Di sini gue nyanyi-nyanyi tok lho orang ngajar. Nganggo apa jenenge temu ya ora nganggo. Rombongan orang nganggo. Sungkeman ora aneh. Biasanya siapa tuh sih kan ketemu Nggih, biasane niku. terus sungkeman, rombongan. Gondang tutur, gondang asih, midak tikan. Wah, lah nek Suwe. kuwi akeh ngrumpokone nek. Nggih, niku. Wis. Terutama nek anu kuwi sungkeman karo Saiki anu di kei lagu, dadi rasa ngrumpok kok. Nah, nek dikai lagu kae Wiwit anu. aku isih bayi, Ini kae rasa anu, rasa ngrumpok kok. rasa ngerumpok kok malah enak. Nek sing nasional ya. Ingin lah nggawe video ijab kabul kae awalnya tak golek lagu. Nganggo saksofon. Bae ora copyright e. Berarti aransemennya rada meletre iki. Oh, Nek aransemennya rada meletre ora sesuai asline sing copyright kan ora terdetek.
Rada fales. Ketok iki rekaman live ngono lho. Oh, nggih. Rekaman live anu. Tak syuting kat mulai anu kae. Pas nang hotel ning ya. Hotel. Lah aku kan acarane jam 7. Aku setengah 7 kan kono. Wis komplit dipakirane wis kok bae. Aku wis tuku susu kae. Langsung munggah karo jiko sak treraman pintu masuk set video. Aku munggah nang nggon meeting nang Hollywood. Lagi ditonton karo IO ning gurungane ku. Ning anune wis teko. Wis teko. Naipe teko. Naipe wis teko setengah 7 kuwi. Gede kae. Nggih. Karangan begitu aku masuk kan karang bungane kowe, mau wakil bupati, mau wakil DPRD. Karangan akeh banget. Ya wis aku medune nembak saka seberang jalane nang hotel kae set. Tandalan. Tandalan pirang detik ngono. Terus nembak karangan bunga sing nang sisi kanan set. Nembak karangan bunga sing sisi tangan set. Langsung hotele kondur tak tembak ning isor set. Ayo tinggal intro ya, gue awalan aja. Terus mlebu Kepala Disnaker. kepala dinas tenaga kerja. Masih aktif Pak, belum pensiun. Dan anaknya niku dokter enten pundi? Ora ngerti. Nek jare Pak Sari nganggo cuti bareng nek berarti kamis dinas. Nek wingi kae anu puskesmas Polokarto ngono apa ibuke apa anake nek aku ngarani sok anake ku. Puskesmas Polokarto. Polokarto kan Suparjo niku to. Nggih, sing ngetan dhewe. Nyetan niku to. Mepet Karanganyar. Nah, sing kon alas-alas kuwi to. Nggih. Engko melu Okta apa tetep ning kono? Yo LDR sih. Nek wis dinas nek wis STMKG ning ning ngendi? Kerjane niku ning luar Jawa nggih si Okta iki. Gorontalo. Oh, lah nggih adep. Teng Sulawesi Utara. Nek kon Nang BMKG mriko. kiar dadi mantannya itu tugas ning Jerman. Jerman. Pinter. Pelatihan apa-apa. Nek ora ono tuku alat apa terus kuwi belajar alih teknologi, pelajari alatnya kuwi. Lepas nang kon hotel ya kan wis anune wis akeh. Mediane kan sene, video enek, foto enek, tapi wis suwe kae lho di kon diko anu Pak Sar. Tak takok-takoki ngono ki yo, berarti Pak Sar cenderunge dokumentasi anu iki apa jenenge. Pengen selak ngerti dokumentasi sing ijab kabul lah. Oh, Yo wis aku fokus ijab kabul. Pas anu ki aku 11 ra jiko lho, wis akeh banget. Oh, sing anu sing dipok gambar opo ya? Heeh, sing pas resepsi kuwi aku wis ora, aku malah lingguh Pak Mardianto karo Pak Bambang. Nek resepsi kan ora sakral gara-gara urut-urutan foto-foto ngono wah iki sing profesional ae. Artinya nek aku dokumentasi kan nek sing ijab kabul kan penting. Penting nggih. Di live aku ya wis aku fokus nek ijab kabul kuwi set. Sekono paling ora dadine seminggu sing kan. Kan suwe. Tapi begini langsung tak edit, langsung tak upload di YouTube terus tak urung tak publish, tak publik. Kan pripun Pak Sar recommended mboten belum saya publik. Langsung foto suwi kae buka terus tonton ini. Bagus Mas, bagus. Bagus ya. Nah, sing komentar bagus terus komentar kayak Mas ditambahin anu. Okta Rizky 7 Februari. Judulnya kan saged. Oh, bisa. Judulnya kan kayak gue. Pertama kan gue tak kayak umum. Orang nyebut nama, orang nyebut anu, wong jeneng gue YouTube kan orang nyebut nama gue anu apa jenenge? Gur prosesi ijab kabul pengantin adat Jawa kan jadi secara umum. Nah,
Ijab kabul kan wis enek jeneng ya jan. Nggih, jane pun enten. Saudara saya nikahkan dengan Jadi Pak Naipe anu Wonogiri berarti naipe. ya orang nek KUA itu kan nek menikah ijab kabul itu kan KUA setempat. Setempat. Oh, nggih, Dik. Jadi ngurus surat-suratnya ya neng KUA aku Banjarsari kan. Oh, Neng hotel Banjarsari. kan masuk Banjarsari. Nggih. Nek kula dhisik anu, Pak. Naipe saka Sukoharjo. Padahal kula ijabe ning Solo, Pak. Ning Nggawa kok kono. nggawa saka Sukoharjo kayak nambah bayar pinten 130 no pinten. Kan luar kota dianggap luar kota. Sukoharjo yang Solo. Ini surat-suratnya neng kono ya. Sukoharjo. Oh ya nggawa kono. Nggih. Kan saiki aturannya naik neng kono. Pak Seni ya sebut dengan Tak pikir nek saka Wonogiri. Hakim Banjarsari. Lah ngono ki aku sing mudeng surat-suratnya ya neng Banjarsari apa neng. Nek sing buku nikah pra tergantung dokumen sing dikumpulke ya. Nggih. Dokumen dikumpulke kan karek nulis nang buku nikah. Artinya umpama data-data Wonogiri di Solo pun Oke. berbasis data kan dokumen hard copy-nya enak. Kawin gue sing hubungannya karo anu hubungannya karo hidangan snack hidangan nih ya Sing- perlu ngecek sih Ngecek. Oh, nggih. anu apa jenenge sing lelangan pertama Nggih. sabare pasrah tompo terus pengantin lenggah ning Sasono to Nggih. terus itu kan foto-foto karo lelangan to Nggih. tapi kan mestinya metu snack ya Senek. Nek wedangnya pun enten meja-meja lho. Nek wedange wis ini kan wis nang meja-meja wis ditata kaya sadurunge ngono kae. Nggih. Di seneke pas anu lelangan bar pasrah tompo. Heeh, bar pas apa lelangan pertama Nggih. pas pasrah tompo. Mestine yo snack wis mung Nggih. ya kul memantau. Aku terus lelangan Kasigat Pambagi aja latar Pambagi aja lelangan lagi metu sok mesti ini yang kedua pas bar Pambagi aja kan metu sok foto-foto karo mangan sok Jadi pas tausiah udah makan ya ambo lagu apa lah kok nek mangane wis bar Pambagi foto-foto kuwi kok tau sih wis renek sing anu jane apike malah anu bar tau sih ya apa tau sih wis arep rampung ae lagi anu lah kok garek anu nih apa nih kuwi Pak Tenwawan ngersake apa kadang kan enek ustaz sing ora gelem dek ceramah terus sambil mangan mergo katanya iki ngono kan Iya. biasanya ngono iki karo nonton wektu biasa nek wis mas jam 12 kira urung rampung seramahe kan wis ditokke wae Nggih. jajan Selak do bubar. tak do bubar termasuk es biasanya nek mangan iki ora tau telat sing telat iki kadang es iki jenenge nek sing gedung gede lho sing Nggih. pas samuan undangane akeh ngono biasanya telat sing telat Sinomane kurang. sinomane kurang biasanya es sing anu es apa kuwi urung rampung wis do bubar biasanya plat ki kalau 13 plat nomornya Berapa tiket tak? itu nganggo timbul platnya di tekan
di amplas nganti kempling ae. Pernah ngetren suwe kuwi ngono kuwi nomor timbul saiki sangat ngetren. Sing backgroundnya putih niku jarang di anu di neko-neko. Nek sing ireng oke Nek putih di arep model-model putih ngoten wis nek sing putih arep digawe timbul ki ra ketok. ora ketok. Luwih cetha lho backgroundnya putih. Iya, angkone luwih cetha. Luwih cetha. Dadi alasannya kan ya ngono, alasannya polisi kuwi kan biar gampang dibaca. Kayak Pak Harko nggo penyanyi loro iki lanang wedok. Sik enom apa pun Ngerti. rada tuwa. Mau ngaku iki hubungannya karo MC. Masalahnya nek apa jenenge? Sing entertainment ora nek MC ini kan ya rada piye ngono. Oh, Nah, kurang. paling ora kan nek sing ngomong ki ya. Iya. Nek sing salah siji iso rada nge-MC ini, rada nyapa penonton, napa Iya. tamu itu kan penak. Penak. MC wis meneng ae rasane. Tapi nek ora anu kan langsung dangdutan ngono kan langsung apa jenenge langsung iringan ngono kan ya. Langsung mancal. Nek jenis musiknya wis dibatasi Pak San ora aja dangdut. Oh, Lagu lagu. dangdut. Lagune tampil kan ke SDIT ya. Oh, nggih. Nek ke SMP siji kan ya ora apa-apa, siji umum ya. Karena kalau SDIT kan jadi wis Religius. pas ngobrol-ngobrol kono dijak pas mulih ae nang gone Mbak Wiji ae Oh, rapat kecil ae. nggih. Ojo dangdut Pak ngono. Wis dibahas. Aku sing ora ngerti anu iki. Pasrah iku nganggo anu ora ya? Nyerahke Heeh. anu amplop apa Nah, ngoten iki. heeh. Jane ora diwacake ora apa ya. Mboten. Masrahke gur sekedar masrah. Nggih. Sing ngomong kan sing pasrah nek ngono ya. Nek misalnya dipoto ya tukang fotone sing Ayo wis. ngarep iku. Rawuhipun kok iya. Jenenge Piyoto dan Wiyanto. Wiyanto. Wiyanto sapa ngono. Ngasto uga rapi. Sing ngomong kan sing pasrah. Nggih. Pak Wiyanto, Wiyanto apa sih? Wiyanto. Piyoto apa Wiyanto? ya? Wiyanto. Jane sarjana hukum. Kabeh ra ngaku ya. Pak Sabar. Sanggup gelar. Garwane pasar jenenge Tri Asmani. Nggih. Putri Asmani. Nomor 3. Sing garwane Pak Wiyanto kuwi sing rodok Yayu Esmiati apa sapa? Tuwa. Sing tuwa meneh si pengantin wedok iku. Oh, Rizky Aprilia. Rizky Aprilia Kusumawardhani. Kusumawardhani. Rizky Aprilia Kusumawardhani. Putra kakungipun Bopo Saryanto. Sekalian Ibu Tri Asmani. Okta Makruf. Ingkang asesilih Bagus Okta Makruf. Ingkang sampun hanjatukrami Roro Ayu
Rizky Aprilia Kusumawardani putra pawestrinipun Bopo Wiyanto. Wiyanto sekalian ibu Yayu Ismihati ingkang pitelem ing Wonokarto RT Tunggal RW 3 Wonogiri. Dewan ini Toto Coro Suci ijab kabul sampun kelapan rikala dinten 7 Februari tahun 2016 papan ing hotel Solo Hadiningrat sampun kelapan kanthi rahayu izin dene samiko datane apal ngono ya rasa nganggo Lah kan semua tanggalnya keliru bingung. Kan kudu maca tanggalnya ini. Misalnya alamatnya Novotel ki nang endi? Oh, nang kampung apa misalnya kan. dan Banjarsari. komplit Banjarsari. agak gini rada kita kayak Hadiningrat Surakarta Hadiningrat. Kosong. Ngorono jam 8. Nggih. Jam 8 kan isih sak jam Bu. Mantau keadaan baru nonton. Itu pas. Aku kadang nek pemenggalane rada dawa nek rada kesasar susah. Nek gontak iki ngatek tak kei koma-koma. Oh iki berarti rada mandek sih. Jadi ora sesuai titik komane ora sesuai tata bahasa. Tapi tak padake karo pemenggalan patute. Nggih. Aku ngelek kadang ndelujur ya. Ya wis ora sesuai tata bahasa. Langsung kayak cabut. Ya udah cek tak untuk ya. Engko saline teng mriko. Gini ae, dhuwur ae. Anu jase. Jase nek kono ae. Oh, Liyane nang kene. nggih nggih. Ya toh jasi ora anu nang kene. Gua nang kono gak nganggo jase ngono. Nggih. Lah aku nggo linggo teng telekuk nang. Jasine diku, jasine. Dadi sisi. Anu itu. Oh klambine. Nggih. Digo kabeh wae nang. Kok kabeh? Heeh, go kabeh wae. Engko ora dienggo ora apa-apa.